Bagong ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Penemban Durna. Penemban Durna. Wonten Penemban Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo nggih Penemban. Oh iya Bagong, heeh. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten patos ketingal. Oh iya ora apa-apa sing bakul ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestuku tampan ana ya Bagong. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Heeh. Mbah Putri mboten derek. Ora ning omah wae. Oh, mbok kapan-kapan iku serimbit. Begawan Durna kali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sik apik gong nek omong ki ora. Nglarani ati senengane. Kula niku nek mboten gojek karo sampeyan niku rasane cemplang e. Oh iya tak tampa. Ning ora ndek niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula ming batur kok. Prayogakaken lenggahipun nggih Penemban. Oh iya wis ora kurang kepenak. Ajeng ngunjuk napa? Lho. Apa kowe kuat nyuga Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten menapa wonten teh? Napa kopi? Napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku urung ngicipi. Nggih sik tak nyapu sik. Lho, kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik. Wah, jengkolmu mlacat ora. Wis sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Ah, wis teh ya apik. 7.000. Wah, didol ro Bagong. Nek kopi 8.000 sendokan gulane 2 sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, rasa ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, nggih pun nek mboten ngunjuk. Penemban. Rawuh enten Karang Kadempel wonten wigatos menapa kula ngabdipun Semar Cemadung dawuh. Iki ngene ya Semar. Prantaku nang Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus padha nggudel bingung disababake wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Welaing Jawata, ketaman Pegebluk. Monggo akeh sangganing para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangisan dening anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padhang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana ing sanggar pasemeden suci, aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paring sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina isa waluya nirmala temajati jadi temah mulya. Yen to ora ketang mung telung kedheping paningal, kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula praptaku ning Karang Kadempel iki Semar minangka pengawaking Nalendra Ngastina, minangka utusane Nalendra Ngastina, aku iki pengen mboyong karo kowe. Tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeking para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil. Nggih. Nek nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula wektu dina iki, dina samengko aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upamiya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodhanganmu Semar, kalodhangan tumrap kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Lho, mesti nek ngono. Nek kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit suwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa, tekan seprene iki kok omahmu blas ora ana undakane babar blas. Pendapamu ya wis ming kaya ngene iki, wondene bale wismamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina. Kowe dadi srana berating Sukerta sing tumanduk ning negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat.
Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan Gustina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe kepengin dadi tumenggung, mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora nglelek? Kowe sowane negara Ngastina, mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina. Nek jenak, nek kepenak nggon urip ning negara Ngastina, ora usah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrokke. Omahmu iki dimbrokke. Kaya ngene iki nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nang Ngastina menggo kayu bakar. Nggih. Dimbrokke terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan Panakawan. Sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng. Mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirek. Gong, arep diasake kandang kirek kowe. Asik lho. Kok malah asik to? Lah kowe ora ngerti apa? Selama iki aku kan turu ro kirek. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ora masalah kok, Tru. Dadi anak Semar dadi kari dhewe ya ming rekoso. Saiki arep dadi perumahan ya ming diasake kandang kirek, ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar, gage, kowe njaluk apa? Njaluk Brana Picis, pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ingkang sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek ming bayar karo kowe. Apa kowe njaluk diasake kereta kencana ingkang ditarik kuda cacahe 8. Mengko bakal diasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora kitamu sedhela. Merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah, kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah, ya mapano ning Ngastina sateruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk Branda Prabaya Picis apa wae bakal dituruti. Wis cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh matur nuwun, dene ora perkarane apa, dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lahir napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut, sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan. Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Lho, geseh piye? Nuwun sewu penemban. Kabagyaning lahir batin menika mboten diukur saking kakeng Brana Picis lan dhuwuring derajat pangkat, apike bale wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar, kula wit riyin tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan, ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng boyong karo Semar kok dadak mangi-mingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun boten kegut kalih derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin pun niku mawon. Harpa kula teng Ngastina kebegan Brana Picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak modare. Ning nadyan kula mapan teng Karangkadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping 3 durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara Brana Picis, kula ora iso kegut penemban, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae saliyane derajat pangkat,
Barat Brana Picis matura mengko aku sing matur marang anak Prabu Duryudana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mengkono kowe iso sowan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe. Ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara Penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya Ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik. Ngastina niku lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine Candala. Nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi Candala. Mula kula gelem teka teng pundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungsa sing tumindake angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tuk sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina. Kula gelem sowan teng negara Ngastina Penemban. Durna panalingan ala majaring ratri denenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda mastaka kabuncang mungging wana mastaka kabuncang mungging wana ing kandha blekutu suaru kembal semorante hawala ketoke omonganmu ki seklimah ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhake yen to kowe gelem sowan negara Ngastina yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi Candala. Ora sandadak nganggo tembung kaya ngono. Gumuken wae Begawan Durna lan kabeh Sentana Ngastina kuwi sing tok anggap wong watak angkara budi Candala. Oh, Semar Badranaya. Apa rumasamu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate men batur gedibal 17. Kowe iki meng wong kere, kowe iki meng wong elek, kowe iki meng ponokawan. Lah kok kowe drangep-drangep ucapmu? Wani ngucap sapenake dhewe. Yen ngono cetha banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuni lan sak piturute supaya lunga saka negara Ngastina. Yen Durna, Sengkuni lan kabeh Sentana Ngastina wis padha resik lunga saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar. Yen pancen kaya mengkono tegese kowe ngiyas karo Begawan Durna, kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe, apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dilukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki kene ora sakekan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina, mboten sah kangge napa-napa. Ora usah dipethuk, ora usah didabyang, ora usah ditandu. Kula tak mlaku saking Karang Kadempel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake Candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Oh, nek ngono cetha cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh Sentana Ngastina isih mampan negara Ngastina. Manut sampeyan lingarani. Apa kelakon kowe tak rudha paripeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho, aja sok ngrudha paripeksa karo sak sesamaning urip. Mengke ndak ora prayoga. Ora sandadak aku tanpa guna. Ora gelem sowan negara Ngastina. Ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tak uncalke.
Terus kowe maju mengarep nang apa? Aja gawe perkara arepa Begawan Durna nesu. Wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Okol kuwi aja dimungsuhi nganggo okol ning nggunakake akal. Lah kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra we? Hah? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, Ngestin Karang Kadempel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak ora sudi. Aku ki bapakmu, wis sampe sak karepmu aku ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut nek kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Wong ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono, nek muni wis ngembet Karang Kadempel iki masalahe ora masalahmu tok. Ning iki masalahe Karang Kadempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak Karang Kadempel. Pendhita kaya ngene kudune disingkirke. Apa? Kowe ki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe. Ora usah sok ngandani, kowe ki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe, ora usah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban. Lho, iki Bagong. Arep ngapa? Lho, ora basa karo aku. Ora basa ki mung kari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu erek, ora sudi aku mbasani kowe. Arep kowe wujude brahmana kaya ngono, kethumu putih, serbanmu putih, ning mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe? Oh, ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iku ada iki. Kurang ajar lah. Iki bapakku padake. Bapakku ki sing paling tak tresnani. Aku wis karo simbok ora patek tresna. Lho, sebabe apa? Arep tak ora gelem. Oh, cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Aku nganti gelem karo Semar. Yen ngono kowe wangi karo bapakmu, mesti tae wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak ruda paripeksa. Cukup. Rasa mlembar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae. Ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel. Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki ketua pemuda Karang Kadempel. Ling lantik dek kapan ora mangkat kok. Oh iya, ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobak-obak katentremaning Karang Kadempel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karang Kadempel, aku sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni awakmu. Oh, kancak bleguduk selalu kembal semorante. Hawala. Derajate Durna kok diwanani karo Bagong. Ngendi bapane wong neter katidayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik, nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe. Kowe ngopo cerewet, Truk? Iku wis arep dadi kok mendadak kowe nyelo-nyelo. Meneng ta iki wis dadi kingkut bar iki terus rampung terus limbukan, ndak kesuwen. Ngendi pamane
Bagong Bantayuda. Aki. Blabar waja kenten kawan. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekaning pati? Ah, metu njaba. Kene marganing patimu. Piye? Metu njaba kene marganing patimu. Ayo arep ngopo ayo. Kok tak totok sirahmu ora. Metu njaba jelas mati. Nek metu jero kuwi jelas urip. Rumangsane ora. Wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo bukan kowe wani metu njaba ayo kowe karo aku. Apa sapa sing tekan wae ha? Metu njaba lan tuntuti Begawan Durna. Tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kowe iki nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Aku lho mung nantang tok e. Lah sing temandang sapa? Ya mbuh. Caitan to kae senengane. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Kowe iki ora luwih gagas kok aku to. Heeh. Ngapa kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantangke aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tak pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka 5. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangetan iki sampean. Sampean kok gelem dadi anake Durna? Wis tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampean baguse ra jamak-jamak. Wong sementen iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampeyan niku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan niku mung dikrenah patine ning merga sampeyan niku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampeyan niku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora nduduke banyu suci, mateni sampean men sampean ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja patih sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngeyel ora. Kula ngerti le rembugan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu, sampeyan teng dhuwur dhewe kok. Kula teng ngisor jejer do teng glenik nika. Bagong iki nek omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu kowe. Lho. Wah, edan iki malah dunake cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah disaruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ana. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku, mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantange karo Durna kok mungsuhe sampean. Mergo kae bapakku. Kowe lah domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampean. Bapak sampean niku Prabu Pandu Pramuka. Pandu Dewayana. Pandu Dewayana. Pun teng swarga mrika aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene kecek ndasmu modar. Gong, wis Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kowe? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti. Wah, caidan edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong edan. Bagong edan wis suwe. Ampun jajal gedhe, Gong. Engko sing yaene. Anggere esuk ae gedhe dhewe aku.
Oh iya. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Kandhani Mir. Sakenake dhewe ora. Apa-apa akar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampeyan minangka dadi putra bumi Karangkadempel, lahir teng Karangkadempel, nek ana wong ngrasani Karangkadempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Werkudara, apa? Tak pikir-pikir bener Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru. Arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput ngene ngucapake. Ngene bakal gawe bumi angus Karangkadempel. Sapa sing ora merkitik yen to dilairake ning Karangkadempel, urip ning Karangkadempel, seger ngombe banyu Karangkadempel, arep mangan wulu wetu Karangkadempel. Kok bumi kelairane arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresna karo bumi kelairane. Wah, rungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Ndara Janaka ora ngendika apa-apa kok. Padahal Ndara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwitasari kowe. Sapa wani Durna kaidak? Konjur arep gleleng. Mbok didak njajal. Aku didak Semar nesu ya, Pak ya. Embuk lho. Iki ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan, Truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsan. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener. Napa sing dikandhake anak kula niku landhesan bebener. Mula sampeyan ampun nganti pisan-pisan sampeyan nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelairane. Nek enten napa-napa Bagong ya melu ngrasake nek Karangkadempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampeyan ora mesake kawula sak Karangkadempel? Napa sampeyan mboten prihatin nimulpi Karangkadempel diosak asik karo Begawan Durna? Werkudara. Nggih. Apa sing ngendikake dening Kyai Semar mau bener? Lah, kandhani ngeyel. Apa sing dikandhake karo Kakang Semar mau bener? Mula aja tok belani karo Durna. Wah, yo. Ya piye? Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing njotosi Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Piye, Kang? Sapa sing njotosi Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem, heeh. Seret ning nggon sepi cucuki pukul besi sirahe. Kowe anarkis banget ya, men gemes aku. Nanti arep ketekan Durna kok mesti geger, nanti arep ketekan Durna mesti kisruh. Rumangsaku ora. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba. Sapa sing arep nandingi? Rawe rantas malang tak putunge, Pak. Wen bapak hati-hati. Wah. Bawa keperanggul munggu ngayudo bawatnya bentar kebabaknya munggu ngalogo walah kaget aku. Awan-awan tak kira ning demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedine rajamak kaya nduk diceplok. Truk. Rene kok. Ngapa to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Truk. Sajake iki murite Durna. Durna iki ora mung kok nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murite. Wah, lah kok iki kok awake keker kaya ngene. Terus
Piye iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa. Kurawa wae ana sing tak incim. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durmagati sing nganteng-nganteng ha iki kok. Wah, wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Yes, men. Nek wani-wani nek ora rasa wani, men ditandhangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Nah. Wis men tak lakonane, Truk. Nek kalah, wong menang wong perang hitunge ming loro, menang apa kalah? Menang kondang kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-ngisrui pikiran to? Cilik ya men. Ana mbokne kok. Bapakne mati ra sik nyusoni mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki padene ngopo? Nah aku mati kok ndek tanggungan gula mentek anakku. Nek kowe mati aku ndek tanggungan gula mentek anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong antarane anake Semar malah. Wis tenang ora usah pedhi, ora usah mikir tak lakonane. Urip ya ming doyak-oyak mendring kowe kok. Mbah ya wis anggere esuk 2000, awan 2000. Borose ora jamak-jamak. Saking dene kowe kok go. Lah piteno nek wong ra duwe aku cidhuke tak kredit kok. Men cidhuke kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni ora ngaku malah omong-omongan karo kancane. Takon ya aku. Yo dasar Baranyata, putra Njodipati. Gong. Rasane aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh iki ngene iki. Putra Njodipati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Eneng kok? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana. Gatotkaca ya eneng. Aku dudu putra Njodipati. Lho. Iki mulak-malik iki piye? Senopati Ndarawati. Ndara Sencaki ya ana. Alah sing ora ana sapa? Bakasan. Aku putra Madukara. Wah nek anak Madukara iki pirang-pirang. Ndara Abimanyu ora ana. Oke, tak ngaku lho. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Aku wis tau ngerti najan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Jeneng kok gonta-ganti ora, Deng, aku bature. Aku Bagong. Iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarene nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Dasar kemarata. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing mburi sapa? Iki kakangku, Petruk. Kakangku meneh cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso disangga entheng. Kowe sapa? Aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Truk? Mbok. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anak buah Jayeng Sekti. Yo, dasar Baranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Wah, cah pelit lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigja ora nyumbang ora apa-apa. Duapure Bagong ora. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing nantang karo Begawan Durna. Kowe mepalangi Begawan Durna ning boyong karo Semar Badranaya. Apa wis kandel kulitmu wis 100 balungmu? Ya urung, aku 200 balungku urung kandel kulitmu. Sing penting wong gelut ki hitungane ming wani kok, Mas. Aku wani, kowe wani, rampung ngono rasa dadak ngetes 100 balungku apa kulit-kulitku rasah kesuwen. Kowe wani, aku wani. Lho, kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Minggir to, minggir to. Ya. Mundak kedupak aku. Oh iya. Wes aku wis pencak medeni lho. Wani, sing tak wedeni apamu? Ora minggat suara aku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki tak kramasi sirahmu kanggo gateng sirahmu. Weh lah penyakit ke Sumbang Surajigja. Ora ngerti kridane Bagong. Belum tahu apa kridane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanta. Ismaya, Ismaya.
Ismanto apa Ismaya? Ismaya. Ismanto itu tukang cukur ya, Tru? Heeh. Ismaya. Heeh, Ismaya kae kakangane Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat Jinala Menter. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak nehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tanggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kuwi? Berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Lho, sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Kon ngundang sapa nek ora sum? Ya wis sakaremu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekmu ngopo? Iki nek nganti engko malih abang, tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger, aja diundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ora wedi. Ayo cobanen. Matno sastra Jenderal Wektani Jayakaya ora bakal tak tinggal loncat. Maju sejang ae. Untapke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama Dipati. Biar kowe. Wes. Bejuan. Wis gong, aja dipisah. Ora usah sok gaya ta, kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmu suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah lho, ora usah aleman. Iki ana nderek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wong? Ana. Piye Bagong? Menjoto ronggon. Menjoto ronggon ya niki pun mlentrong loro niki. Diantil karo anak buah Durna jenenge Sumbang Surajigja. Iki lho tandangane. Mbok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan mangkat. Yo Bagong, ha ngono. Serang. Yo.
Wah, sapa iki? Irung kaya sosis. Petruk kantong bolong anake Semar. Wah! Ayo bapakmu boyong ning Ngastina. Ora bakal tawenake. Ah, jeblok ciacamu kowe. Iya. Wah. Mati kowe. Hot. Iya. Kakak nama kaya kakak nama sila tu kata kecil kakak mana dia itu non wongsohmu ini dah pripun Rene akadik begila sabar ini apa mumet tak iya lah kakak nama sila tu sagabak ketrik sama dia Kang, boleh kakangmu lho masa kakangku kan kowe ora iya anake Semar buangan biyen rene lho agak begini agak kece pak ajar wah radong agak dah agak jagli agak betul di sini agak kecewa juga selek kata kowe dong boleh ora aku iso ngomong meneng wae lho ngerti wangsuli tak beres ada agak boleh dong agak tiwi piye tra iki salusine piye iki langsung dipateni po aja kowe iso nggo dolanan asik iki pateni kok ade ra duwe dolanan piye karepmu apa kaya maksudnya agak iki iso nulis ora nulis agak oh agak iki iso kok agak iki iso iso nulis ora agak iso ta iso kuwi artine iso agak tuh nulis karepmu piye agak oh alah jenengmu sapa oh iya aku Petro aku kali kesilaka kelupa kerupuk dengkulmu melocot Petro kada akade aja kata ya akade aku ni akade tulis akade begini aku Bagong kelapa Bagong rada jelas akhirnya rada jelas sirmu aku baca sabala kata kebaya kata bisa sebari tidak pakai puyer padra ora isih kuat aku isih kuat apa juga kemarin dilek apa aja tulis aja buku di mana oh oke banget ngerti deh ini agak ada baik ada kebasik kita akan terjadi kita kita kebasik monggo ngono dadi dolanan
rasakake ya, Kang. Wah, pesone apik iki, Truk. Aja dijukuk kuwi nggone wong mati kuwalat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kuwalat. Jukuk iso nggo mbleh wedhus. Lah iya. Baja putih. Jarike bathik, Truk. Aja to, Gong, iki ora malingan ngono lho. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Waduh, rambine iki iso nggo jaket nek turu, Truk. Ah iya wis. Wis lumayan entuk-entukan. Ben copot nggo cilikke. Lumayan mereke GT Men. Wedan mlendis ora diturai apa-apa. Oh, dan bocah-bocahane do. Wah, kecuki banget nih. Awitene aku mengentuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Oh. Tak jukuke wae terus dilinteng gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo sapa sing arep ganggu arep kacemel kae. Pecah lho, Mbah. Mengisa apa? Kula majeng pinanggih kalian anakipun Semaring Kenami Bagong. Bagong kula ajar. Bagong ical wonten satriya kantet ngiyayat bringose nguler geni tumpangi kuping kiwa tengen. Satriyanipun namung ngalit ning tangane atose ra jamak-jamak. Oh. Wange cilik nggih. Nganggo gelung leres. Tangane kenceng cilik ning kenceng to? Nggih. Kuwi nek ora kleru Raden Sentyaki. Lho, simbah kok prisa? Wong tua menang pengalaman. Aku wis wareg mangan gempalaning jagat legine asi ning kahanan. Sentyaki. Nggih, mbok menawi menika. Wah, kowe nek iso menang karo Sentyaki bumi langit tangkep. Kae Senopati Ndarawati kae bendina gelut. Saben dinane nek ra gelut ki awake meriang. Sentyaki menika. Sentyaki kuwi domongi kok. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho. Syukuran gendurenan kowe ora modar mungsuh Sentyaki. Bejo kowe ora modar Sentyaki iki paling ora mungsuhe iki tugel. Boyoke putung tangane stimpal baune kuwi diremuk karo Sentyaki. Kowe mulih wutuh ki bejo. Kana. Ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modar. Nggih. Tasakuran. Oh nggih, wis tak kendhawuh. Sentyaki aja pisan-pisan sesuk meneh nek nang wayangan ketemu Sentyaki aja gelem dilakokke. Oh nggih. Engko ndak sesuk nek wayangane kowe mati kowe ora metu meneh. Oh nggih, wis tak kendhawuh. Wah. Mungsu-mungsu apa? Anakipun Semar naminipun Petro. Arep batur mbok gedibal ping 17. Nek nganti kowe iso menang mbok aku meguru karo kowe. Tiyangipun tandangipun sak pinake dhewe. Kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedhene ra jamak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora patiya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuh entuk tutup. Nggih, Mbak. Ana mundur. Nggih. Aduh mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Gong, hei. Rene yo. Iki ya bisu Truk, bisu ndasmu iki. Kok iso omong. Tak kira nek bisu arep nggo dolanan. Nggo dolanan ora.
rumangsane Sukini kula wonten dawuh Mbah. kowe arep ora anu jiwamu wedok ning kowe ya duwe jiwa lanang. Inggih. Jane kowe iki ra ana gapite ning mergo disuwuni kon metu karo Pak Bupati nganti tak gawa mrene. Inggih Mbah. Mungsuh wong Karang Kadempel wani apa ora? Nadyan kula menika lanang wedok manut kebutuhan Mbah. Nek kon mungsuh wong Karang Kadempel ngibarate timun mungsuh duren. Lho. Timune kula durene wong-wong Karang Kadempel menang kono mbangane kowe. Nggih gantos. Timun mungsuh krating deng. Kowe tak antem jasmu anggere macem-macem kuwi. Maksude piye? Nggih ngoten niku pokoke sampean semingkir. Sampean semingkir wong Karang Kadempel mungsuh kuwa. Aku jane gumul lho kowe iki wong brengosen kok bengesan barang ki ngapa? Make up Mbah. Ampun benges, make up wong tuwa desa. Benges kok disebut. Wis maju kono. Iso nyirnake wong-wong Karang Kadempel bumi langit. Nangkep kowe dadi mustikaning satriya. Ama Suramrata Jaya Mrata imbang yen padha-padha. Mungsuh Sukini bintang panas. Era 89. Sapa sing ora tepung karo aku tau bintangi film Gairah di Semak-semak. Ora mati dening aku derajat apa kowe? Miyaga do petuk. Jleng kuwi kethuke tuk gedhek ngono kok tuk. Kalau bayar pira kowe? Semangkean ora. Iya. Sopo iki? Takon karo aku, Mas. Iya. Aku Sukini. Sopo? Sukini undang-undangane Melda. Melda sopo? Sukini ya ampun Mas iki cilik ning ganteng banget ya Mas. Apa jenengmu Mas? Aku Setyaki. Setyaki Setyampo aki cilik ya ampun cilik ning ampuh. Iya. Ra kuat aku mbangane gedene ngempuk. Iya. Lu wong cilik ning ampuh. Iya, dasar Purwokerto kuwi sapa? Sukini. Kini su. Arep ngopo mrene? Gelut. Ama Suramrata Jaya Mrata imbang yen padha-padha. Ayo Mas, gelut. Dibantangan pecah siramu. Timban ati ketiban alatku musik mati jenengan. Alat musik endi? Iki lho Mas. Wiki ambiar. Ya ampun, Mas Setyaki boyo didadekke sik regane. Ya ampun. Melayu ya ampun. Gilan. Nggih, wonten dawuh mundur nggih. Sampeyan kewirangan. Mungsuhe ora kaya sakbaene. Kula ingkang badhe nugel janggane pun boten saged kula eliki, kula semanggaken. Ya ampun ganteng banget iki. Sopo Mas? Gatot Kaca. Gatot Kaca ya ampun suarane gedene ra jamak-jamak. Dadaku deg-degan.
Aku ya ampun brengose. Oh, geli aku. Raden. Raden, jangan gitu dong. Padahal aku wis nafsu banget loh Raden. Raden, ya ampun malah lunga. Waduh ya ampun wong karang dempel ganteng kabeh. Ya ampun sapa Mas? Antarja. Antarja. Antarja ya ampun kaya antar pit antar. Ih. Ya ampun ilang angslep nang bumi ya ampun maslep ngono iki merinding aku. Aku biasanya ya dislep ngono. Ya ampun bilang. Sapa? Antasena. Kowe sapa? Sukini. Tak goleki mungsuh gelem. Gelem ya ampun gelem lho. Sing kuat ya. Ya. Pak, opo? Mungsuhe ampuh banget. Paman Setyaki Kakang Haruwaca Kakang Antarja mlayu kabeh. Aku ya arep mlayu. Wah, edan. Yen kewirangan wong tuwa. Kadal, kadal. Kaget aku. Ya ampun deg-deg blas. Ya ampun. Ih. Gede banget ya. Oh, aku pasti terpuaskan. Sopo Mas? Sopo? Iki sapa omong kok mencap-mencep. Wow, Antasena asu. Wong tuwa diabus. Mas, oh, gede banget aku wis gak iso mbayangke. Semua musuhku lari. Piye, Pak? Sampai ngomong. Wah, ora mbles buwilak kecek dasmu. Wah, Werkudara ditukke banci. Cak. Bayar durung kowe. Bayar cengelmu. Lho wangi rene. Piye wae? Tono wae yo, ngomong ngreget-ngregeti ora. Aku nganti kaya ngono wae tak pethone. Aku wae. Ha iya. Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mbane ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lho, Gong, ora ngelek-elek ora. Ih! Piye, Gong? Karo rupaku gila wae ya. Tak methoke iki mah merem ngene. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandana ning kene wae ora. Ya ampun iki ngapa iki jenggote coba ngapa iki? Ya men ndingu ora entuk dipantang griseni ya ampun. Mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Gemes aku. Ora ngono kuwi kok, Mas. Aku grisi deloke. Kok pecah ndasmu lho, Kong.
Nganu apa jenenge iki? Risi ro irung kuwi lho, Srek. Wis esuk diomoti pucuke iki drek. Awas ora mrata jamrata pengen padha kok iki ora dijabuti. Wah, Mas kok anu jengkol kok dijabuti ora. Bali ora kowe? Ora bakal bali. Isih nyamene kok kon bali ya ampun isih ana wektu 2 jam. Aku iki nek kukut jam 3. Angger jam 3 ora ana pelanggan kae, sepatuku terus tak umbelke. Aku terus melayu sifatku ping ndak konangan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai, sesuk ora mulai, saiki ora mulai. Aku mau mulai. Awas ora mrata jamrata yo Semar endi? Semar. Toko Mas Semar. Tak boyong ae legane ati. Ya ampun iki mati barang isin jengat e runge. Ayo arti lagi. Wah, kurat. Modar ora. Petruk iki ya senengane ora. Bareng iki mripate ora macleng ning ndas ora. Marai maksiat ngene iki. Piyene Sukini? Mbah. Kok sajake kagel. Mbah. Alah saturan. Alah to kowe kalah. Ora tau lho, nyangane iki kurang iki ora tau. Sia-sia uripku, Mbak. Lara-lara ati kula men disepelek karo wong karek kecepe. Kana adus kana. Nek muring-muring terus apa-apa dipecahi, apa-apa dipecahi. Ndak malah ngententeke apa-apa. Sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun kula sumanggaken. Mangkahan gro sesumbar lendo bumi kuncing kumaluduk kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang prajurit padha piyaos sak landhean. Wah, wangune wong karangan dempel ora kena disong benteng. Konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderane aja tuntang nata Pagelaran Barat.
Mati ya. Oh. Ayo kamu. Petro, Wonten dawuh Den. anak-anakku do bubar. Gatotkaca ndelik nang Mega Nurja ambles bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan. Eneng apa? Sing maju murite Begawan Durna. Jenenge kula mboten ngerti. Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal, Ndara Garukaca dipun cokot dipun getak kontal. Pripun Den iki nek mboten enten sing ngepalangi krijane murite Durna nika. Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara? Wah. Wah. Wah, wong gagah. Werkudara. Sapa Siswaning Begawan Durna? Prabu Jayeng Sekti. Ayo, meneke Semar apa ora? ora bakal lawenehake. Wah, lakon kene pancangka. Wah, itu mati aku. Wah, panus maning jajaran Sukertaning Bawana wangina karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arep aku tiban panah Kyai Candra Wirayang. Ya Kyai stop kontak. Ora kakon mati dereng aku derajat apa. Mati. Digdaya sasat ora ana sing ngimbangi marang kadidayaning Raden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe? Ayo, ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke pakun cara jenengan tiwal para Pandhawa. Mati we. Lepake pakun jaran. Waduh.
Petruk melayu-melayu eneng apa? Ngaturaken triwasan Ndara. Nek kula matur napa Ndara mboten kejot penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa Petruk? Katon gugup. Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami gendang kapracondang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna namung menami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti do ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kanyana jebul. Siswane Durna niku ampun tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara karo Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti temputi papan gunungipun tasih sugih napa sampun seda, Ndara. Nuwun sewu sinuwun. Sepinten kalpatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti? Yo, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Wah, dal. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pundi kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. Prabu Darma Kusuma. Dulurmu wis ora ana. Dulurmu wis tekaning mati dina samengko wis tak kunjara, mesti ora bakal tak wenehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesemban kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti dhateng purbaning Wang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Malah sak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken mugi keparenging galih kula badhe nderek nyuwun tulung dhateng paduka sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masisa dhateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candak pakunjaran papanmu Puntadewa. Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong piye kahananing peperangan?
Wis niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Lho. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis seda suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampeyan paham mboten maksud kula, sampeyan mboten kelangan bapak sampeyan. Ning kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso diboyong kali Begawan Durna. Lho, sebabe Dara Werkudara ical. lho, Werkudara ilang. Nggih. Dara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang. Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang. Heeh. Meng bengok-bengok sak. Ora gek temandang aku wis iso nek piye. Werkudara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nang ngono? Mbaya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maning jajaran wene wong manusa glendeng nang kono. Mana Baladewa? Kok meneng wae ngopo kowe? Ati wis ora ana gunane lek ku laporan. Nek sampean meneng wae, wah panus maning jajaran. Nah iki mulai iki. Anggere ngarep ngeleti salep lho. Salep apa? Anggere muni panu maning salep jajaranat ngono iki. Mesti nesu wah nggugu karepe dhewe. Wah, panus maring jajaran iblis nanate. Jayang Sekti mungsuhe Baladewa legane Adipat. Tan Samar pamoring sukma sukma sinukmaya winaya wing ngasepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana. Wah, Ratu Mandura, Prabu Baladewa ora pangling. Aku wis tau ngerti kondange. Yen duka mesti ngilani tandange. Ya. Ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa. Nanging bakal tak gawe wirang. Keclorong Kyai Candra Winayang. Ora salin wujud dadi wujuding macan aja tuntang nata Prabu Jayang Sekti Palat. Strayoli binatang parupaning jajaran. Durung bapak kulitmu durung putung bareng nglepaske pusaka. Kowe wong jireng getih wedi mati Jayang Sekti ayo tandangan nata Mandura Prabu Baladewa. Kirung sadar kowe. Kok iso Den Petro ngopo kowe nang kene? Kowe aja mpalangi aku Petro mikir tandangane. Ora ngerti tenan iki. Kula sing weruh mbrebes mili lho Den. Nek dadi sampean wujud kaya ngaten. Petro ngopo nangis mikir? Mikir Petro. Lho. Lentuk nang ndi Petro kok entuk macan sirkus? Macan sirkus dekulmu mlocot ora. Sampai iki. Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu gatuk dikarciske dekulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono.
Macan bisa bicara ora mundur kene raja kowe. Isa wae. Ndak wonge krungu. Masa? Didol wae yo, Bus. Didol jengkulmu ora. Larang lho iki, larang-larang iki bendara e. Mana wis kaya ngene nggo abrak apa? Malah ngentek-entekke wedhus engko. Ya ora kaya mikir kan. Petro nang ngopo? Nuwun sewu Den, Mang nuwun sewu panjenengan rak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikilmu. Nggih mang tingali. Lho kok iki sikile sapa Petro? Petro iki sikile sapa? Nuwun ngapunten, sampeyan wujud macan sak menika Ndara. Aja mati aku Petro. Aduh. Aduh mati Petro. Lah kok aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Kula nggih ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye Petro? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Tru? Kaya muni ya. Wah, anu buntute munggah dadi ketok kaya kentrang Jengkulmu. Omongane kok sekono. Pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kok wujude kaya ngene piye? Nggih. Marekoten prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilaran ing tengah latar Petro, iki sapa? Mang dangu piyambak Pak ora mentala. Macan kowe iki sapa? Kakang Semar aku mati aku Kakang. Lah kok aku dadi wujud kaya ngene iki piye Semar? Lah kok suarane Sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan ing pusakanipun Prabu Jayeng Sekti. Wah, pusakane ampuh banget, Pak. Pandhawa kepikut Ndara Baladewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten Semar. Semar aku tulungono Kakang, Semar aku tulungono aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali ning negara Mandura Semar. Nggih. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten, pacoban sing ditampa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri, aja nganti gresula. Nek gresula kalih nyingkiri niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti. Yo Semar. Aku piye apa aku iso bali kaya wingi uni? Saged. Wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten niku dudu wujuding utawa dudu Gusti. Ning menungsa lumrah. Mula nadyan wujud kaya ngapa? Sampeyan iso disranani, iso disarati. Sarate-sarane piye? Ndara kula Pandhawa ical, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ya. Mang goleki. Mang bundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ngetemu karo Ndara Puntadewa, Werkudara, Janaka sing dipikut mungsuh niku sampeyan iso bali kaya wingi-uni. Nek sampeyan ora iso nemokke, nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Aduh, mati aku Petro piye Petro? Angge digoleki mboten usah bingung. Sampeyan bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase. Ora coba Mandura kumplang. Iya, nggih pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampeyan mang goleki paku jarane Ndara-ndara kula Pandhawa.
Kula kanteni anak kula Gareng, Bagong kali Petruk. Petruk kowe ngentutno macan. Waduh. Ae sing ora mlebu warung ya terus. Heeh. Macan mlebu warung ya bubar ora karu-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang melayu dadi gratis. Wah kuwi ngeyel nek kuwi wis niatmu pancen Douglas kok Gong. Ayo semen. Douglas iki bahasane biyen lho ya. Ora apa-apa waton doradong kowe ora masalah ya. Pun ngoten mawon, yen ngono aku njaluk pamit nggih sing ati-ati. Lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe. Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke, upama kula niku mati ya wis sak trepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu, pampun pejah lho, Pak, pampun sedo lho. Nala Gareng rasa kuwatir. Ya nek mati omong tangga teparo Pak kon nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Padahal Semar iki suka ces-cesan ngono piye? Kon nancepke ora. Pun rika mangkat. Yo Semar aku njaluk pamit nggih, sing ati-ati ampun kados lari alit to. Lho ae Semar Badranaya, nggih kula ingkang ngabdipun Semar. Weh, bapak terus. Oh iya. Sehat, isih sehat, Gong. Bapak isih sehat, Gong. Wah, malah getun aku. Bapak sehat kok getun. Wah, ya aku iki ndek pengarep-arep bapak ki andum warisan ngono lho. Warisan jempol memlocot ora. Sinuwun mandura sampun pulih kaya wingi-wingi. Ya, Semar. Ning niki tesih enten gawean. Ndara Werkudara, nggih. Sampeyan mboten sah tumut-tumut perkara niki ajeng kula rampungi dhewe. Sinuwun ngamarta kalih Ndara Janaka mangkundur teng Karang Kadempel. Kersamu iki ya pun to mboten sah panjenengan tambuk manglakoni Ndara Baladewa mang derekke sinuwun ngamarta kundur teng Karang Kadempel. Lho lak kowe karo Nyai Prabu Kresna arep menyang ndi? Niki perkara kula sampeyan mboten sampeyan. Sesumbar lindhu bumi kunjing kumaluduk guntur ketep lole syukur jayang sekti kowe bisa mboyong lan Semar. Inggih Bapak Perban sumangga kula aturaken panjenengan sumangsa bara nganggen patuko badhe damel srana supados Semar menika saged sirna margalayu. Lole Semar kowe madhep rene Semar aja ngungkurke karo Begawan Durna. Waktu dina semengko pancen niatku mboyong karo kowe ning kowe aja lara atimu ya Semar. Ora duwe niat aku bakal mboyong kowe ning negara Ngastina. Satemene nggonku tak kandhake ngarep mau kabeh mau goroh. Ngastina ora ketaman pegebluk. Nanging pancen aku diutus dening Sang Panjabetari Durga. Bakal wuwuh kekuwataning Begawan Durna. Lan besok Panjabetari Durga apa dene kabeh sak wadya balane bakal bantu Kurawa yen to wis tumapak perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kabeh iki mau kersaning anak Prabu Duryudana. Kowe aja lara atimu ya Semar. Dina semengko kepeksa kowe engkang bakal nglunasi nyawamu Semar Bathara.
Nyandak Kyai Cundamanik murup sak obor bidore Sang Begawan Durnarsa merjaya ki Lurah Semar Badranaya parandining mangke dupi tinujah mawi pusaka Kyai Cundamanik ical wujuding Kyai Nayantaka amung wujud sumping lomba abang kagiat kadra pekasan. Piye Jayang Sekti? Kowe iki tak kongkon supaya mboyong Semar bareng Semar tak tujang nganggo Kyai Cundamanik lha kok ical wujulang wujude Semar. Mau wujud lomba abang kaya ngene iki anggap aku ki tukang pecel napa piye? Aku tak sediani lomba iki anggap aku tak kon mulek ngono apa piye? Wah, keparat wong-wong beto. Wah, ladal. Ora lidok ujane wong daplok. Wah, Semar kowe ngapusi karo aku. Ketok kowe isih mapan ana ning kapal wates Karang Kadempel. Slorong Kyai Candra Wirayang jeblok dadamu balat. Wah. Semar gleleng tenan, Truk. Gleleng piye? Wah, kowe ora ngerti kok kowe. Kowe anggreyane mesti merem soalé. Ya ngarang yo kesel ngantuk kaya. Wah, wis ngene lho. Heeh. Iki pusaka ki ampuh banget kuwi. Pucuke kaya catut. Ha iya. Iki mesti sing duwe mesti buka bengkel. Ora kuwi. Sing duwe Sinuwun Prabu Jayang Sekti sing ngalahke Ndara-ndara Pandhawa. Hah, pusaka iki mau maclora ta. Semar tangane ngene lho. Ngene iki. Heeh. Terus obah tak gendung dantung tak gendung. Iki pusakane iki ya iso mak tak gendung dantung. Terus dicekel jantenan Semar iki gleleng. Oh, pamer. Wah, mulane brengose dikerok. Kowe iki nek ora ngrekasake bapakmu ngopo lho, nek ora ngece bapakmu ngopo aku tak takon. Tak kerok nganggo silat-silatku dhewe. Oh dadi kowe protes ngopo? Ora kowe kok gleleng, Pak. Pusaka iki ampuh. Ngerti aku Ndara Werkudara Sirna Margalayu, Ndara Janaka kowe Katriwandan, kok meng kowe rekomen tak ndung tak gendung ndung. Kene tambahe, Pak. Arep nggo ngopo? Arep nggo dadani montor. Ora kaya drei to. Drei dengkulmu mlocot ora. Bagong semingkir. Semingkira. Sinuwun Ndarawati kon tindak kene. Sapa? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun ngopo? Kan tindak mriko. Sing ngakon sapa? Bapak. Ayo wis. Wis malah nyemet rokok kene tak udute kene wis langsung. Wong edian dijaluk. Lenggari Petro minggat kowe iki kowe dapukmu apa e? Petro kok nyanu-nyanu ora. Lenggari iki. Iya. Eneng apa Semar? Kula aturi nyekseni. Panah niki ajeng kula banting. Panah kok beda karo panah liyane kula cekel kok ting kerjet. Kaya duwe nyawa niki mesti mboten panah sebaene. Woi. Ngandel ora. Mula kok ampuhe kegila-gila. Ora pangling Bathara Kala iki. Ya, aku Kala Semar. Aku njaluk pangan wong Sukerta.
Pandhawa 5 dadi panganku entuk ora entuk tak tadah kala mangsa legane Kala yen kowe arep nadah kala mangsa karo Pandhawa ayo langkauna dhisik langkauna dhisik batange nata Ndarawati. Wah Kresna kekuatanmu sepira kowe wani karo Bathara Kala kelakon dadi isen-isening wadukku Kowe aja nyawang marang nata Ndarawati nanging pirang-pirang puluh taun kepungkur yen perlu puluhan abad kepungkur kowe tau tate tak telukake nalika aku mbarang ana ing suwijining kalang pradesan aku madeg dalang kowe kelingan ora kanganan dalang Kandha Buwana iki panjakku Kyai Panjak Asem Sore kowe mbiyen ngoyak-oyak wong nganti wong mau njaluk pengayomaning Kyai Dalang Kandha Buwana kowe sumpah karo aku ora bakal ganggu wong Sukerta nalika tak waca tulising awakmu wis saka bebathuk nganti jempol sikil kowe isih kelingan ora yen ora isih kelingan apa perlu tak baleni caraka balik wah mate aku waduh Kyai Dalang kula nyuwun pangapura aku njaluk pangapura yen nganti mbok sebut apa sing mbok ngendikake kobong awakku musna tanpa iso dikukup ayo bali ora bali titenono aku yang bakal nyampurnake karo kowe bali bali marang papan dunungmu aja ganggu gawe para Pandhawa ya aku tak bali kok gleleng iki ya Semar ya ampuh sinuwun Ndarawati ya peng-pengan Bathara Kala tak wacake koran Gus Caraka Bal Caraka Bal niku macane napa niku ning awake Bathara Kala kae kebak tulisan kowe Bathara Kala niku sekolah ora ning kebak tulisan jenenge Caraka Balik mboten sah digagas omongane Bagong iki mboten sah digagas tinggal lunga mawon niku nek ngonten niku ndak melu cari muka caper kowe tak polo lho men wong pentas kok dipenging sing pentas iki sapa aku wis kowe minggiro ratune sing gawa panah isih gleleng ratune mungsuhe aku wah jan Semar meneh jan wis iki Semar ayo tak boyong tak aturake bapa guruku Begawan Durna senengane kok tok wolak-walik sing duwe karep mateni Semar iki udu Durna ning kowe wujud wong lanang terus etok-etok dadi murite Durna sing tok kon dawuh mateni Semar Durna men dosane disangga Durna sing kepenak kowe ra ngono to lho aku ki lanang sing ngomong sapa apa aku ora pangling karo kowe wong lanang kok parfume Odorono wah Odorono iku kuno banget wis ora metu kok disebut wong saiki ora ngerti Odorono ora ngerti Odorono ya odo iki waduh mati aku kapok ora Kang Semar kula sampun tobat kula sampun kapok kowe nek ora dingenekne iki
Pendak dina mesti gawe srana patine Pandhawa ki anggape Pandhawa ki dipeceni kok piye. Truk. Bapak pepayon. Hus. Dengkulmu payon-payon ora. Karo lengganane sapa? Betari Durga wis men engko aja diganggu. Tak tawanane pil. Agung yo ngopo? Tawani pil barang mati aku. Mer. Minum dulu. Biar gagah perkasa. Apa iki? Oh, iki senengane ora. Wis gawe diplok. Wit. Tombene apa iku? Napasin. Kae ora menggis-menggis men modar ya men ngomong tuwa kok. Pokale kaya kono iki apa? Ayo bali. Ayo mulai. Inggih Kyai Semar kula tak wangsul. Ganggu gawe tanggap warsa kutha Ngawi aja takon dosa. Semar sing ora trima tak obong sak wadya balamu. Inggih, kula wangsul. Ha, ayo mulai bali. Inggih. Ayo bali. Inggih, wapun getak-getak kowe Pamer, dumeh iso mabur pamer. Tur munggah-munggah ngono kok. Mboten Kyai Semar, mboten. Senengane kok ora bali awas iki. Inggih. Piye, Pak? Suwek. Kebuka kabeh lureking Begawan Durna. Ketok kabeh alaning Begawan Durna. Werkudara, aku bapakmu paten ana aku isin tenan Werkudara. Aku paten ana Werkudara, paten ana. Wis padha ngerti nek kabeh mau karti sampe kaning Begawan Durna. Sing diutus karo Pandya Betari Durga. Wah, eman-eman kundula nyang Sukalima. Arsa madangi jagat Tumungup-mungup paneng sapucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung syukur nguncupaken asta kunjuk ngersaning Gusti sedaya sampun nampan kanthi rancak niring sambikala ewadene kathah kalepatan ewadene kathah klenta-klentunipun Semar kula nyuwun mangapunten jer kula menungsa lumrah kedununganina lali salah apes lan mati Dirgahayu Kabupaten Ngawi ingkang kaping
661 mugi tansah jayeng bawana tansah ngrembaka dumugi jaman menapa kemawon Sura Sudra Janengkat Suh Brasta kaping ulah Darmastuti Rahayung Sami Makarya Rahayung Samya Pinanggih Ndara